sedulur-sedulur kabeh. Muga-muga tansah sehat pinaringan kesarasan, sehat waras ya. Paringi barokah saka Gusti Kang Maha Welas Asih. Aku ki tau ditakoni ngene iki. Wis madang durung? Aku ya tergantung, nek wis madang ya tak jawab wis, nek urung ya urung. Nek kadang-kadang tak pikir ngene iki lho. Bedane madang karo mangan iki apa? Jadi nek koncoku ki malah madang ki digawe lebih heboh lagi, ora madang sebutane. Madiang. Jadi nganggo DH. Madiang terus nganggo Y. MADHYANG. Wah heboh menan nek mburine iki huruf G ini diganti X. Madiangs. Ya. Jadi madang karo mangan kuwi beda. Lah bedane apa ngono? Ya, tak pikir-pikir ki nek madang kuwi artine luwih general sakjane. Tur kaitane ya nek madang kuwi karo makanan kita sehari-hari. Kuwi biasane ya kaitane, "Kowe madang apa?" Madang sego. Madang apa? Madang jagung, madang telo, ngono to. Lah kowe apa kowe madang? Jangan bening, ngono ta? Utawa jangan koro. Jangan mbang gedang. Kuwi lawuhe wong madang. Lah nek mangan ki lebih khusus artine. Wis mangan urung? Wis. Nah, ta. Mangan apa? Tahu. Mangan apa? Jeruk. Ning ora ana istilah madiang jeruk, ora ana. Kuwi utawa wis mangan anu urung? Pelem. Wis aku wis mangan peleme. Wis madiang pelem durung? Ora ana istilah madiang pelem. Kuwi. Wis mangan isi pelem urung kowe? Wis aku wis mangan isi pelem. Madiang isi pelem. Nek doyan ya ora apa-apa. Jadi secara sederhana berarti bedane madiang kuwi mesti mangan. Ning nek wong mangan durung mesti madiang. Ya nek nganggo bahasa Indonesia kae nek madiang kuwi ya mungkin iso kaitane karo makan pagi. Berarti ya madiang esuk. Makan siang, madiang awan. Makan malam, madiang wengi. Ngono. Ya nek bahasa linggis kae nek madiang esuk breakfast. Ngono kuwi. Madiang awan lunch. Ngono kuwi lah kira-kira. Madiang wengi dinner. Ngono kuwi. Jadi semua madiang kuwi berarti mesti nganggo mangan. Ning ora sampean mangan iso disebut nganggo kata madiang. Kuwi. Lah ya saiki tergantung ya konteksnya apa ya mek ngono kuwi sajane. Kuwi sing penting ra ya enak toh. Mangan ya enak, madiang ya enak. Wah iki grimis. Iki cedhak kuwi ana pitik agido mangan. Iki pitik-pitikku. Iki kuting barang iki agi bar mangan mlayu-mlayu. Iki pitikku bangkok iki cilik-cilik. Wis netes 12. Iki agido mangan. Ning ora ana istilah pitike lagi madiang. Ah iki do muni pitike. Iki pitik bangkok. Iki pitike iki ana 3. Iki pitik bangkok sik tanggung, ukurannya agi tanggung-tanggung. Iki pitik bangkok wis netes 12. Jadi ini adalah ayam bangkok yang barusan selesai dirami ya oleh induknya dan menetas ya. Alhamdulillah itu ada 12 ekor ayam-ayam yang kecil. Ya, semoga jadi besar-besar semua. Oke. Ini kita letakkan di kandang. Terima kasih. Yang ana ya sedulur, asik penting happy. Oke, matur nuwun.